Gumuruh nekseni langing jati diri angin belani kang padha kingkit jagat nekseni kang padha sekarat siji lan sijine kaya wis datan percaya wong kang lugu gampang didu wong kang ora ngerti gampang diapusi kahanan jagat kadi kelangan katentreman guyu laka-laka sangang kara murka Direk mulun kapur bori sangkur bema Mawet toko sawebung
So arep tata pitana so iku werdine sirna arep nenggi swasana tentrem bata iki angesti wondene pitana kuluhur sirna sagung memala mahanandi jagat tentrem lamun kita angesti marang luhuring budaya anenggih kumlaring nagari Ngamarta iya Indra Prasta Lasintenta ingkang rengganing praja Ngamarta menika warnanira nenggih Prabu Puntadewa iya Sang Yudhistira dupi nalika semana lenggah tinangil wonten ing madyaning Datulaya sinaba kadang jangkep riwusnya lenggah wonten ing madyaning Datulaya hanampi rawuhipun Sang Nata Indrawati nenggih Sang Prabu Bathara Kresna ndulya burawalan ing menggalih nata ing Ngamarta apa ta parigawe wigatining sedya Sang Nata Indrawati nedya kababaring kathah Anjrah ingkang puspitorum kasiliring samirana mri sekar gadung ngas kandanyo mawe raras rananding driya Hyang Agung
Mugi tansah ngayomana ing praja Ngamarta saisinipun Koko Prabu. Koko Prabu Jimat sesembahan kula Duh Koko Prabu Kresna. Sarawuh paduka kang rayi Ngamarta ngaturaken pesegahan Panakrami Koko Prabu. Yayi Prabu tansah manggih kawidadan nir ing sambekala praptanipun Kang Ngraka Ndawrawati wonten ing praja Ngamarta menika Yayi Prabu. Garawalan sih penampinipun Kang Ngraka puja pangestawanipun Kang Ngraka mugi katampiya Yayi Prabu. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyan gesang kula Koko Prabu. Mboten langkung kasekecakaken anggenipun lenggah. Yayi Prabu sampun mboten kirang prayogi praptanipun Kang Ngraka ing Ndrawati menika Yayi. Wah. Jlitheng kakangku. Nadyan aku go ngaturke basaku katura Kresna kakangku. Yayi Werkudara ya. Dak tampa liwat puja pangestunipun Kakang Tampanana Yayi. Yo. Penake anggon mulungguh. Ya Di. Kaya wis ora kurang prayoga. Koko Prabu. Nadyan kula kengraying Madukara. Ugi ngaturaken sembah bekti kula katur Koko Prabu. Yayi kaipe ya. Tak tampa liwat puja pangestunipun Kakang Tampanana Yayi. Sanget anggen kula mundi Koko Prabu. Koko Prabu. Sembah bekti kula katur Koko Prabu. Koko Prabu. Bekti kula katur. Yayi nek kula lan Yayi Sadewaya. Tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana ya, Di. Sanget anggen kula mundi Koko Prabu. Koko Prabu. Adamel gugup gagap gurogapan manahipun ngrayi dene rawuhipun Koko Prabu wonten ing praja Ngamarta menika sengkan-sengkan datanpa pepuyat. Menapa Koko Prabu? Menapa ingin dados wigatos sing perlu? Sumangga Kang Rayi aturi medhar wonten ing samadyaning pasewakan. Nanging menawi wadi tumraping para nayaka minggahing para sentana, kula aturi manjing wonten ing kedaton pepanggihan catur netra kelawan Kang Rayi Koko Prabu. Welah dalah. Jagat wasesane Bathara wayah Bathara jagat. Yayi Prabu waleh-waleh menapa Kang Ngraka nedya prapta wonten ing negari Ngamarta menika sabab sampun dados kewajibanipun Kang Ngraka ing Ndrawati awit kula menika pinacak kardi minangka pujangganing para Pandhawa. Pramila sampun dados kewajiban kula mertinjo dhateng karaharjanipun kadang-kadang kula Pandhawa. Nanging imanipun Yayi, sareng kula manjing wonten ing tapel wates nagari Ngamarta satemah dumugi wonten ing Kutagara. Pun Kakang nguningani pendhapi negari Ngamarta ingkang sekalangkung endah menika kados kecalan yoni. Negara Ngamarta kados kecalan sunaripun Yayi Prabu. Kenging menapa? Mawantu-wantu pun Raka prapta wonten ing setinggil Binaturata Praja Ngamarta menika kapasanging yogya katujuwing inu ngepasi mangsa ing pasewakan. Pramila kepareng Kang Ngraka mundi katrangan dhateng Yayi Prabu ing Ngamarta kenging menapa Praja Ngamarta kalenggan samangke Yayi Prabu. Koko Prabu mugi andadosaken kawuningan bilih pepanggihan
para Pandhawa wonten ing samadyaning pasewakan menika Duka Prabu mboten asanes nedheng ngrembak pamonging para Pandhawa tanasanes Kakang Semar Badranaya ingkang sampun sawetawis wekdal mboten caos mboten sopan wonten ing Praja Ngamarta kapitang sampun tigang candra kaludhangan wekdal samangke Duka Prabu sumelang manah kula awit samangke kula ajrih menawi Kakang Semar Badranaya kogel kagelan atine satemah badhe misahaken diri dhateng para Pandhawa Duka Prabu lagi cawawan sabda Rekang sumewa kekering pasewakan kadang samyana arpa wonten dirata meta pedhot ing mandilan dereng purna anggenipun samya wawan pangandika kasaru geger jaba apa to kang dadi darunane menggihat majaning Kilurah Semar Badranaya Kilurah Petruk Kantong Bala ingkang minggah wonten ing Datulaya trepepeh pindha sata ing petarangan akarya Kakang samya sumewa minggir golek dalan Siang Pambara Ratri ambung cempok kulon panolian kang kaheng simila katur dewaning sun Koko Prabu dereng purna anggenipun samya wawan pangandika Duka Prabu kasaru praptanipun Petruk Kantong Bolong Yayi Prabu inggih Panakawan Petruk sowan pramila sumangga kang ngraka aturi enggal paring dawuh menapa ingkang dados wigatining perlu Petruk sowan wonten ing Pinggil Binaturata. Mbok menawi mbeta pawarta saking Kakang Semar Badranaya, Yayi Prabu. Koko Prabu kula aturi pinarak lenggah ingkang sekeca. Inggih Yayi. Petruk kula padha raharja praptamu. Nggih. Rahayu wilujeng sowan kula Den. Namung saderengipun kula ngaturaken sembah pangabekti mugi konjuk wonten sahandhap pepada paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Ya tak tampa Petruk ora liwat puja pangestuku tampanana. Inggih, kula pundi? Kula regem kinarya jimat paribeh andayanana gesang kula sinuwun. Ya Petruk.
Sawise asat kang dadi riwe asu kang dadi napas mula diage matur apa kang dadi wigatining perlu apa sowanmu merga karepmu dhewe apa dene dikongkon bapakmu Petruk nggih nanging saderengipun kula ngaturaken tebah Siti Sekul binuntel ron kelapa apuranta ambok bilih lepat nggen kula matur samangke wonten ngarsa njengandika sinuwun Prabu Puntadewa. Ya ora dadi ngopo Petruk. Nggih, matur nuwun. Sinuwun sawan kula menika dede saking pikajengan kula piyambak. Sawan kula menika menawi tiyang luhur menika kula pun wastani duta. Nanging awit ingkang sawan namung dapur Petruk namung dapur Ponokawan dados nggih namung dapur utusan ngoten mawon kengkenan ngoten mawon sapa sing ngakon Petruk nggih saman kula mriki dipun utus bapak kula Semar bapak kula Semar menika sampun tigang candra kaludangan wedal samangke sampun kados tiyang sakit ning mboten sakit, bingung ning mboten bingung. Saben-saben kula caosi daharan mboten didahar, saben-saben kula caosi unjukan mboten diunjuk. Satemah damel bingung anak putu. Pramila wawenjang bibar sembahyang subuh kula sowan malih wonten ing ngarsane bapak. Kula nyuwun pirsa dhateng bapak. Pak janjane bapak kuwi lara apa ora? Janjane bapak kuwi sehat apa ora, mbok? Iya. Paring pangandikan marang anak bojo. Wong wis suwe anggone ngengleng kuwi bebingung rasane. Dereng rampung anggenipun kula matur satemah bapak mandhap saking amben krekel-krekel gagapi slepen satemah nglinting. Saksampunipun sampun dipun sumet lajeng paring pangandikan. Truk, ngoten, kula nggih mung ngapalke kok. Truk, aku kuwi jane ora lara. Mung aku kuwi ngangen-angen. Aku duwe gegayuhan kepengin bangun kayangan. Ngoten niku Bapak. Aku lho kaget. Wong nyatanipun bapak menika namung dapur abdi namung kere kok nggadahi gegayuhan ingkang kados mekaten menika lak kula nggih kaget. Ning dereng ngantos kula wangsulan bapak lajeng-lajengaken ngendika. Truk kowe aja kaget. Sing tak karepake mbangun kayangan kuwi ora teges mbangun wewangunan kang magrong-magrong entek dana miliaran kuwi ora. Ning sing tak karepke mbangun kayangan iki mau kepengin mbangun morale kawula Karangkadempel munggahe para kawula ing Ngamarta. Lah. Kula terus lega. Nek bapak kepengin mbangun kayangan sing mbutuhke prabeya werna-werna napa kula mboten sing bingung, ya ta? Wong anak Semar sing paling mletik ya ming kula, ya ta? Lajeng kula miterang dhateng bapak kula Semar. Pak, njur kepiye kersane bapak arep kepiye? Sebagai anak ya ta. Dadi anak kula niku kedah bekti dhateng tiyang sepuh, bot-repote tiyang sepuh kedah kula biyantu. Nggih ta? Ana tetemungan bapak polah anak pradah ya kula nika. Nggih ta? Nggih, lajeng bapak paring pangandikan malih. Petruk ora apa-apa rano sing guyu tak guyu dhewe. Ngarang kudu dagelan wong kon guyu ngono to. Iki sepaneng tenan, aku sepaneng tenan. Nek kira-kira Mbanyol aku diwangi guyu ya, Coh. Wah. Enggak. Alae idene Pak Rahmat Demes iki jan. Kulino ngirongi soreng kok kon nyekel gapit. Nggih, kula lajengaken lajeng Bapak Semar paring pangandikan, Truk. Aku kepengin bangun kayangan syarat srana kudu dijangkepi ya kuwi nganake genduren sing uba rambene pusaka tetiga Praja Ngamarta.
Nggih, ingkang angka sepisan menika Jamus Yang Jimat Kalimasada, ingkang angka kalih Payung Tunggul Naga, lan ingkang angka 3 Tumbak Ora Welang. Pramila suwan kula wonten ing Praja Ngamarta menika badhe nyuwun ngambil pusaka Ngamarta menika sinuwun. Menawi dipun keparengaken kula ngaturaken ageng manuwun, nanging menawi mboten kula nyuwun katerangan supados samangke gampil anggenipun nulis wonten ing surat perjalanan dinas ngoten menika. Menawi dipun keparengaken kula boyong pusaka tetiga sareng kalian rawuhipun ndara-ndara kula Pandhawa supados sareng-sareng sami rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mekaten atur kula billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagyatri sang kabirangu rinengkul kinampit-ampit dosang retnaning bawana yogi tukang walang adi yogi tukang nesing tias yogi tukang kudu garing Nyai Prabu keparenga ingkang ngraka ingkang badhe paring wangsulan dhateng aturipun Petruk. Koko Prabu kula aturi inget. Petruk menika tasih ponokawan panjenengan. Inggih, kula tasih inget. Petruk Ndara Kresna to menika. Iya, aku ndaramu Ndarawati. Wonten wigatos menapa kok sajak kados semu duka lajeng nyeret kursi anggenipun lenggah majeng menghadap kula menika wonten apa Indra? Petruk tak rungok-rungokke aturmu seklimah mbaka seklimah kuwi mau kok rumangsaku ngayawara. Kakang Semar kuwi mung dapur abdi. Kakang Semar kuwi wong ora duwe. Kok banjur ngayawara bakal mbangun kayangan kuwi nalar sing kaya apa? Tur meneh Kakang Semar kuwi ora bakal kelakon yen to mbangun kayangan sebab apa? Syarat-syaratane pusaka Ngamarta. Kowe ngerti apa ora? Pusaka Ngamarta kuwi pusakane wong sak negara. Ora sembarang wong sing bisa mboyong pusaka kuwi ngerti ora? Tur maneh bapakmu wong Gedibal 17 nyolok lintang. Cecak nguntal cagak cebol gayuh lintang cepak wurunge. Adoh lakone Petruk. Mula wiwit dina iki aku sing bakal paring waluyan, kowe aja nganti mboyong pusaka Ngamarta. Jaja muntaplir kinetap jaja bang mawinga wangis netra pucak ngundara andir nyun pangapunten sinuwun paripaksa kula kedah ngadeg nanggapi menapa ingkang dados pangandikan panjenengan. Sinuwun panjenengan menika Ratu Gong Binetara. Nanging anggenipun nanggapi menapa dados aturipun Petruk kok sajak ngayawara kados tiyang ingkang kecalan adil. Jernyatanipun bapak kula Semar menika nggih tiyang Ngamarta. Pusaka Ngamarta diambil tiyang Ngamarta menika sah-sah mawon. Tur malih bapak Semar anggenipun gadah gegayuhan menika mboten merugikan Ndarawati. Mboten badhe ngutik-utik bandane Prabu Kresna. Ora wurunga yen bapak Semar ngerti kedadian iki bakal duka. Dadi atur ngrasa dalem kula pamit. Kresna kakangku, yen tak rungok-rungokke pancen
Ujarmu kuwi mau rada natoni atine Petruk. Mula ora aneh lan ora mokal yen nganti Petruk kecocok atine. Iki yen nganti Kakang Semar ngerti ora wurung kriwikan dadi grojogan. Kyai Werkudara, babar kakangku piye? Aja nganti ana kang ngregejegan ana ing Praja Ngamarta. Nanging pun Kakang bakal nyuwun, bakal njaluk pamrayoga marang kadang-kadangku Pandhawa. Wah, opo? Mung wing siadi kepiye Kakang Semar duwe gegayuhan kang kaya mangkono kuwi arep disengkuyung apa ora Kyai Werkudara? Wah, yen aku sarujuk sebab Semar duwe gegayuhan sing luhur. Mula aku bakal nyengkuyung apa sing dadi kekarepane Semar. Kyai Janaka piye? Kula nggih rumajang. Kula iki rumajang dhateng kekarepanipun Kakang Semar Badranaya. Kyai kembar kepiye? Kula iki mathuk, kula iki sarujuk Kaka Prabu. Ya yen kabeh wis padha sarujuk. Werkudara pisan kang lagi Bandayuda pun Kakang lawan Adi Janaka lan Adi Nekula Sedewa kang bakal metu kori mburi bakal tumuju ana ing Karang Kadempel nganti pustaka Jamus Kalimasada payung tunggul naga lan Mbak Para Welang. Prayitna sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Kyai. Lenging driya mangku-mangku mangungkung ganduan rimang lir-lirna tanpa kanen yen tan tulusa
Panjenengan menapa Isnuwun? Kok lajeng ngoyak dhateng playonipun Petruk menika wonten napa? Wah, kula ngertos menawi panjenengan menika wedi. Sampeyan kuwi wedi yen to nganti Petruk bali. Sampeyan ngerti yen to Petruk bakal wadul marang bapak kula Semar. Sinuwun. Panjenengan menika lak ratu to. Panjenengan menika kasipatan utawi titising Bathara Wisnu ingkang kagungan watak wicaksana. Lah wong bapak kula Semar gadah gegayuhan kang kados mekaten, mbok nek dadi wong duwe derajat pangkat, ana wong cilik sing arep duweni gegayuhan luhur ki ya paling ora mbiyantu. Semar kuwi arep mbangun kayangan kurang apane? Apa kurang pangane? Apa kurang apane? Aku duwe rejeki turah tak bantu. Kadosipun kedahipun ngaten. Ning panjenengan malah ngunek-unekke lajeng iyas dhateng bapak kula Semar. Panjenengan kados pundi? Petruk, tangane sing sopan. Iki Koko Prabu Kresna. Kowe kok wani matur duding-duding karepmu piye? Walah, sangu tukang pukul. Nggih, Ndara Setyaki. Ndaran-ndaran Ndara Kresna lajeng ajak jenengan kula njur wedi. Mboten. Tur malih Ndara Setyaki, jenengan lak mboten nekseni wonten setinggil wau. Pangandikanipun Ndara Kresna menika ngunek-unekke bapak entek amek kurang golek prasasat kaya bapak kuwi wong asor sak donya. Kula aturi emut panjenengan menika rumiyin nggih ing ngomong nggih Bapak Semar. Kok saged panjenengan malah ngunek-unekke Semar kados ngaten. Kula Cubriya Kresna dina iki kaya kang supan iblis wae. Edian kowe Petruk. Aja mari kowe. Piye, Pak? Kok njanur gunung? Adat saben yen ana perlu kuwi sing digoleki nek ora Kakang Antareja ya Kakang Gatotkaca. Ning iki kok sing dijujug aku kuwi ana apa, Pak? Wah. Antasena. Ya. Aku njaluk tulung karo kowe. Pisaon Koko Prabu Kakang Kresna lan uga Petruk kang lagi regejegan. Sebabe apa ya, Pak? Ana Petruk kok njur regejegan karo Siwa Ndarawati wi nalar sing kepiye? Yo, mau Petruk munggah ngandhaki yen to Semar arep duwe gegayuhan bangun kayangan. Rumangsa ora trima banjur Kresna ngunek-unekke Semar sak geleme dhewe. Mula banjur Petruk mlayu bakal wadul marang Semar. Aku ora kepenak karo jliteng kakangku. Yen aku ngerti ngewangi marang Petruk
Loh, njur karepe aku sing ngewangi Petruk ngono. Iya. Njur bapak kepiye? Aku tak ngawat-awati skomburi. Aja nganti Kresna ngerti yen sing akon kowe kuwi aku. Ya, yen ngono bapak dikepenake ana pepungkuran ngono. Ya, aja nganti Petruk ngerti yen to kowe kuwi sing akon aku. Ha nek Petruk ya ora apa-apa. Wis kono, ndang. Iki wektune cumpen lho iki. Ya, sing ati-ati ya. Sing ati-ati. Mati aku. Hah, sida mati tenan aku. Ngopo Truk? Ngopo kok dadak mlayu-mlayu? Lho kula wau dioyak Ndara Setyaki. Jenengan nganu to? Ajeng belani Ndara Kresna to? Ora. Aku nang kene ora bakal belani Siwa Ndarawati. Lho, njur nyegat kula menika badhe menapa? Aku arep belani kowe sebab aku wis diutus, wis dikongkon bapakku supaya ngayomi marang kowe. Lho. Ndara Werkudara belani kula. Ndara Werkudara belani kula. Iya. Wah. Oh lah. Matur nuwun menawi ngoten. Ndur sakniki pripun? Aku sing bakal ngadepi Mak Cilik Setyaki. Oh, Ndara Setyaki panjenengan sing ngadepi. Ngene, ngeten sinuwun kula saosi latihan riyen, ya to? Mangke menawi Ndara Kresna napa nika Ndara Setyaki dugi mriki lajeng candhak tali bocine terus teng ngoten mawon. Apa kowe? Wis kono. Ngenteni nang pepungkuran. Estu menika kula dipun ayomi. Wah, jan gleleng aku. Cah. Iya, cah. Aku diayomi Ndara Antasena ya wis gleleng to, ya. Aku lho mangke dibagi lho, bagi apa? Jenengan mesti disangoni kalian Ndara Werkudara mangke kula bagi. Wis mungsuh Ponokawan siji iki marai darah tinggi. Mak Cilik Setyaki mandeg, Mak Cilik Setyaki. Angger Antasena. Ya, Mak Cilik Setyaki iki aku. Wonten wigatos menapa dene Angger Antasena mrepeki dhateng kula. Ngene Mak Cilik. Aku sing bakal takon. Mak Cilik Setyaki mlayu-mlayu kuwi arep ngoyak sapa? Kula ngoyak dhateng Petruk. Njur lupute Petruk apa? Aku tak takon. Petruk lepat, Nger. Sebab sampun wantun dhateng Koko Prabu Kresna. Koko Prabu Kresna dipun paido dening Petruk. Lho, sampeyan ning ngerti kasunyatane apa ora? Ngerti rembuge antarane Petruk lan Siwa Ndarawati apa ora? Mboten. Lho wong ora kok sampeyan ki belani bendarane, belani sesembahane kuwi entuk. Ning tak jaluk kudu ngerti sabab musababe. Petruk wani kelawan
Siwa Ndrawati mesti ana pawadane. Wong Petruk kuwi wong jujur, Petruk kuwi wong lugu. Ora bakal wani karo wong yen ora didhisiki. Lajeng kepripun? Lah iya ditelesih. Wong Siwa Ndrawati kuwi nadyan titis Bathara Wisnu ning ijeh kagolong manungsa tegese ijeh kasipatan watak luput lali lan sapanunggalane. Mula ditelesih dhisik. Ndur saiki wis kedadian kaya ngene kuwi arep kepiye? Inggih kula kedah nyepeng Petruk kula badhe aturaken dhateng Koko Prabu Kresna. Apa ngene wae. Gandeng Petruk kuwi sing ngayomi aku, ya ta? Njajal karo aku ngono piye? Ya kanggo idep-idep kanggo pemanasan, ya ta? Mboten sah. Mangke ingkang sabet langkung prigel-prigel. Anjur ora gelut nganu kula tak wangsul mawon. Loh, pripun? Kok mboten siyos gelut iki pripun? Oh, kalah rembug kok. Kepiye to ngarep gak arep leren jajan kok ora sida gelut. Wis ora usah ndedawa laku wis bakune awake dhewe wis menang. Kae Setyaki, Mak Cilik Setyaki wis mlayu. Ah nggih, menawi ngoten jenengan derek kula gara-gara mawon nggih, derek kula gara-gara nggih. Wangsul. Kok bali nalar sing kepiye? Setyaki, mandeg sik. Kula ajeng wangsul, kula isin ndereke jenengan. Kok isin iki sing kepiye? Kula isin jebul sing kula belani. Jebul sing kula belani sing salah. Petruk ingkang leres. Lho, kepiye Yai Setyaki di kene matur pun kakang kene. Pun kula bali mawon kula rasudi belani ratu sing watak candala. Dalah. Ora maos kasor kawon dening rembuging Petruk sigra matekaji pameling Sang Prabu Bathara Kresna nedya hambudalaken wadya jemsetan priprayangan jangeping para drubeksa kinarya ngusasik marang tatanan Karang Kadempel kababar. Sang saya dalu
Arara sabyor kang lintang kumedhap Tisti sunyo Madya ratri lumrang kandaning puspita karenjwaning pudyanira sang Trijawara brengeng lir swarane madu prangpo manungsung sarining kembang kadhetos mek aku nyamang selendang biru
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadyan pakliran padat ya nganggo ngaso barang, nganggo goro-goro barang ben jangkep. Pas goro-goro kok pas gandane bumbu kuwi jan. Mula mau senggake terus kupat tahu. Ngono barang. Nggih kepareng kula nepangaken diri kula pun Petruk. Ingin kepareng marak sowan wonten ing papan menika inggih ujupipun derek klungsu-klungsu meludu. Paribasan kucem-kucem diraupi. Jernyatanipun kula menika namung dapur tiang amen ning isor tratak kok ndelalah Pak Romat ndemes ijur terus WA kula hamin 3 minggu mbok menawi Mas tanggal 8 selo mboten. Wah iki arep dijob melu campur sari ngendi iki ya ngono ta. Nyatane Pak Rohmat kuwi ya seniorku ana ing per MC-an kok ya. Iya, nggih kula selo jebule didhawuhi supaya mucuki ana ing dina iki alhamdulillah. Nadyan ya gratul-gratul mung sarwa sakrupane ya tak saguhi ngono wae. Wong biasane kulino kepethuk Pak Rohmat lan putripun Bu Tati nek aku dapukane dadi penggerong soreng kok dina iki kon metro lah dalah. Mboten dados menapa nggih. Ingkang baken pagelaran ingkang sejatosipun mangke bibar menika nggih ta. Mangke wonten 3 dalang muda asli Magelang ingkang prigel-prigel sanget. Pramila mangke ampun jengkarien mriksani pagelaran Ringgit Purwa ingkang sejatosipun wong niki namung dolanan. Ya, sing penting diniati melu mengeti hari wayang dunia sing tiba ana ing tanggal 7 November 2020 iki. Perjuangane beliau pun yang mantep Sudarsono Semargi Duk Rikala tahun 2003 mematenkan bahwasannya wayang kulit kuwi warisan budaya asli Indonesia ana ing PBB kono. Awake dhewe iki mung kaya dene paribasan nglungguhi klasa ginelar. Wis kabeh wis diupayake para pepundhen, para sesepuh Duk ing uni. Awake dhewe sebagai generasi muda mung gari neruske. Mula ayo sithik-sithik ditelateni mbok menawa di tangan para pemuda wayang saya hanjayeng bawana. Amin Allahumma amin. Ya iki kanggo ngaso sawetara merga wektune ya cepet, wektune ya terbatas sebab dhewe mung mucuki. Aku tak njaluk lagon siji meneh. Wonten paring pangandikan saking Bapak Ibu Dinas sumangga katur wekdalipun.